Pirawu hadirin sedanten kang kula mulyakaken. Dugap candhaipun adicara yakni talangi hatur mawi sambutan-sambutan. Dene sambutan ingkang sepindah minangka atur pinasrah sangi pihak mempelai putra minangka sesulih saking bapakipun Kakang Bagus Ahmad Ubaidillah, panjenenganipun Bapak Thoriqul Alamin telah Ibu Musanafa ingkang insyaallah badhe kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Ustadz Yandono Irwanto. Dumateng panjenenganipun usono saha wekdal kula aturaken sumangga tumindak wonten ing sasana pangandikan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sesepuh iki ugi pinisepuh ingkang tansah kula hormati lan kula mulyakaken, khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Sohib Al Ustadz Gus Gayis, Al Ustadz Gus Kiat, ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, panjenenganipun Bapak Abdul Rahim, ugi Ibu Mujajadah, ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, Bapak Ibu para hadirin. Sederek-sederek sedaya wonten ing majelis sing sangat mulia menika ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken kedua mempelai Ananda Rahmat Ubaidillah dengan Nanda Yuni Ismawati yang sedang berbahagia. Pertama, marilah kita bersama-sama manjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat hidayah serta karunianipun. Kula jenengan sedaya alhamdulillah dipun paringi Allah sehat wal afiat, dipun paringi Allah beberapa kenikmatan-kenikmatan ugi beberapa kesempatan. Antawisipun kesempatan menika kula jenengan sedaya dipun kempalakan, dipertemukan wonten ing majelis yang sangat mubarokah menika dalam rangka nderek mangayu bagyo, ikut merasakan kebahagiaan sekaligus memberikan doa kepada kedua mempelai yakni Mas Rahmat Ubaidillah dengan Mbak Yuni Ismawati yang insya Allah pagi tadi jam 8 akad nikahnya dilaksanakan dengan lancar tanpa halangan suatu pun apa. Nuwun sewu, ada adzan Ustaz? Oh, komatan saya. Shalawat ugi salam mugi tetap katuraken dumateng baginda kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kula njenengan sedaya. Kula njenengan sedaya diselamatkan oleh Rasulullah atas bimbingan beliaunya diberikan keselamatan dari alam jahiliyah menuju alam ainiyah
dari jalan kegelapan menuju jalan terang benderang, yakni mengikuti syariat agama Islam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Bapak suhu ibu ingkang kula hormati, kula atas nama keluarga saking mempelai kakung nggih menika mewakili ayahipun Rahmat Ubaidillah panjenenganipun Muhammad Thoriqul Alamin ugi Ibu Musanafa sepindah ngaturaken matur sembahun sanget dateng Bapak Abdurrahim kalian Ibu Mujayadah ingkang sampun luar biasa menghormat kedatangan kula kalian rombongan wonten ing majelisah ingkang berbahagia menika. Mugi-mugi atas penghormatan panjenengan yang sudah luar biasa senantiasa Allah Subhanahu wa taala mengganti rezeki yang berlebih. Atas nama keluarga ugi matur duka sanget. Nyuwun agungipun pangapunten. Bok pilih kula kalian rombongan terdapat hal-hal ingkang kirangnya kecakaken penggalih panjenengan sedaya khususipun Pak Abdurrahim kalian Mujayata. Sepindah malih kula atas nama keluarga nyuwun agungipun pangapunten. Nuwun sewu. Kulo sampai umur swidak telu tahun nuwun sewu nggih yai nuwun sewu ustad cek niki kulo semerap nganten kalau dikawal nopo Hanoman ustad. Aduh luar biasa nak Rahmat Ubaidillah dimeriahkan kalian Hanoman ingkang ngantar kalau wau luar biasa. Kulo mawon sing mung lungguh sekeco tengriku enak-enakan tengriku gua bios opo maneh Hanomane mendah nio keringete mendah nio entek pirang botol kok minume ya lha nggih Hanomane metu subhanallah kalau kaget ya ya Allah kalau wau ngeten ten mobil. Nuwun sewu. Niki kula mewakili keluarga tapi nuwun sewu cerita titik mawon, cerita titik mawon. Kula nate dinas ten ujung pangkang riki selama 1.5 tahun, sekitar tahun 2010 awal akhir 2009 sampai awal 2011 ten kecamatan Jombangka. Kula wau ten mobil guyon-guyon kali kanca-kanca. Gak ngonone obet iki ketemune ngendi kok iso menjeru sampai wadoh koyo ngene kula niki selama 1.5 tahun ten ujung mangkat dereng nate mlebet ten kacak nggih kene ya kacak sampai mlebu sing sejauh ngeten dereng nate nuwun sewu kula riyen kebetulan kasih kesra menangani termasuk MTQ dan lain sebagainya termasuk pembimbing MTQ Ustazah Khairiyah napa ingkang bantu kula untuk menyukseskan MTQ dan ujung pangkal nalika taun semanten. Kula guyon wae obeti ketemu ni piye ceritane. Wong bojane niku meneng kok sampe ngwetan waduhe. Akhire teng mriki kejenuhan itu dihibur kalian Mas Hanoman ingkang menyambut luar biasa. Terima kasih Mas Hanoman nggih sama krunya. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Khususipun panjenenganipun Pak Abdurrahim kalian pun Mujayadah. Kula mewakili ayahipunipun Rahmat Ubaidillah. Badhe nyeraken Kang Putra kula dhateng jenengan. Mugi-mugi Kang Putra ingkang kula serahaken jenengan mangke nyuwun tulung dipun bimbing dipun bina kersanipun saged adaptasi
kalian keluarga jenengan khususipun, kalian masyarakat sekitaripun, utaminipun wekdal saat-saat panggilan sholat nun sewu lewat putri jenengan Mbak Yuni saketo ngengetaken datang anak kula Rahmat Ubaidillah menawi sampun wonten panggilan sholat supadoso saket tepang saket guyub wonten ing masyarakat sekitar ngriki wonten ing musola ngriki dan lain sebagainya termasuk bimbingan-bimbingan apapun yang sekintenipun saged membawa keberkahan kehidupan putra putri panjenengan Pak Abdurrahim pramila kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billahil alil azim anak kula Rahmatu Baitillah kula serahkan sepenuhnya datang panjenengan nggih menika Pak Abdurrahim kalian Bu Mujayada. Mugi-mugi dengan tambahipun keluarga wonten ing lingkungan keluarga jenengan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan tambahan keberkahan kehidupan panjenengan sekeluarga. Amin. Kula kinten sebagai wakil saking keluarga mempelai kakung hanya semanten ingkang saged kula aturaken. Bok pilih angin kula matur angin kula tindak tanduk kula dugi wonten ing majelasan menika terdapat hal-hal ingkang kirang nyekecakaken penggalih panjenengan nuwun sewu secara pribadi maupun secara mewakili keluarga mempelai kakung kula nyuwun agungipun pangapunten matur sembah nuwun atas perhatosanipun matur duka lan nyuwun agungipun pangapunten buah bilik banyak kekurangan-kekurangan baik kula maupun keluarga besar saking mempelai kakung pramila menika kula akhiri ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.